Halo guys, selamat pagi, selamat beraktivitas masing-masing nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini mari masak guys. Bar masak aki kelar, agek mateng. Arek beres-beres, oh ya segane rong tak jabut. Nek ape mamak panas. Iki di sini bar WA-WA-an karo Dek Dinda. Pokoknya ditinggal Dek Dinda kuwi desih suwengi kuwi susah tidur. Kaya niki gak iso turu, guys. Merem mripate tapi pikirane anakku wis tekan ndi. Terus ning kono piye? Pokoke tak pikir ngono kuwi nggih. Terus jam 3 desih wis bangun. Jam setengah 1 kuwi desih pokoke ya nggih liyer-liyer. Pokoke sak anune Dinda ki tak WA, Bu, aku wis ning jero bis. Bu, aku wis mimik apa antimo. Bu, aku wis pokoke intine wis WA-an terus guys. Terus iki mau saurunge subuh kuwi wis WA. Maksudnya Bu, aku wis tekan Jogja Gunung Kidul. Ya wis iki ayem, nek dikabarin ki ayem, guys. Terus ndelalah desih tangi turu bar subuhan. Kok ndelalah bakul rayenge iki bakul sayurane kuwi ora mangkat. Sing sebelah lor kuwi anake lairan, terus sing Mbak Nik kene storine jere kerinan. Dadi niki ora enek bakul. Desih kuwi bingung arep masak apa. Terus kok pusing-pusing nggih. Delok ning belakang rumah kok enek kates gembrandul. Terus tak apa? Njupuk siji tak parut nganggo parutan sredek, parutan keju guys, terus tak oseng-oseng. Terus eneke ning kulkas kuwi ya kok tak delok ki enek koro 2 bungkus karo cipir 1 gendel. Kuwi ya tak oseng-oseng wis ngono dadi panganan ya guys. Sing penting awak diparingi sehat. Mbok omam karo sambel, karo oseng, karo apa ki nek awake diparingi sehat ya panggah seger mame. Iki desih iki urung mandi lho guys, ini rupane sek kumut-kumut. Soale iki mang yagi wae bar WA-an karo Dinda. Wis bar sarapan Bu Dinda ngono kaya ning tempat apa ya guys, nek ning Jogja ya ngono kae ya. Tempate iki kaya ning restoran-restoran ngono kuwi apa piye kan dikirimi videone desih. Dinda wis bar sarapan ki tekan Gunung Kidul. Nggih tak kon hati-hati nek nggawa tas aja sampai dikek ning belakang. Tak kon ngene ning dodo ngene guys. Wis tak pantau terus no. Nggih siap. WA niki ngono ki dhisik wis ayem. Ayem alhamdulillah wis tak tunjukkan, tak sepilkan masakane dhisik ya guys. Tak sepilkan. Masakane kaya apa, rupane kaya apa gambare. Kiper blendrangan. Blendrang apa kuwi jenenge gori. Eman-eman guys juga tak buak. Lho, cek sakmene. Pokoke ya tak entekno sing mami aku dhewe. Nek Pak Sune wis ora patek seneng. Iki tak masakno dhewe wonge. Oseng-oseng koro karo kecipir. Terus ki oseng-oseng kates. Mantap. Iki payek empuk. Ndek iki kan sisa apa tepung tempe. Lah kuwi tepunge ijek tak kek kulkas mau tak goreng. Empuk-empuk ngono guys. Lawae kerupuk. Mantap. Wis mantap, mantul betul. Iki wis seger Pak Suwok, tapi wonge urung mulih guys. Jere iki pamit delok sawah, delok tandur. Tapi kok sampai jam 8 urung enek mantuk ki ora lesu apa piye wetenge. Tutup dulu. Desih tak ngeler sego. Urung duwe ler-leran sego, guys. Wis sarapan sik ngenteni Pak Suwok teh geblak. Iki mang posisine desih iki sengaja gak melu tandur karo kanca-kancane, guys. Soale ya kuwi Dinda ki pesen, Bu, engko nek pas aku rekreasi sampean aja tandur ah Bu, engko tak WA ngene-ngene, engko nek aku pas tekan ndi tak WA. Engko rak gak iso omong-omongan karo aku. Nggih, tak turuti ya, guys.
Tak turuti apa penjalukane anak wedok. Ben seneng atine. Tak ngelar sego sik karo sarapan. Ajang kowe kaya ngene iki lho. Sambo hambane. Segone anget-anget. Panas. Segane jan pulun putih. Iki beras awe Mas Lalimantan kae, guys. Mereke Lahap. Jan mandes tenan segane. Monggo nderek sarapan. Nih guys, unboxing paketane Pak Su. Aku iso heran kok wong tuku paketane. Iso gumun aku nek kate. Lah nek ngomong karo dhisih ngono guys, ora kaget dhisih. Lah wong tumbas paketan ora omong. Teko-teko paket ngono lah. Paket apa? Perasaan ki Dinda yo gak pesen, aku gak pesen, aku ngono. Lah kok ternyata paket datang jujune iki rek nganu guys, iki mau. Iki mangke sampe tak bayari. Lah dhisik iki intine iki mamang. Pesenanku apa ora, ngutang aku gek-gek salah nutul. Soalnya aku wis pernah tak scroll ya. Rumangsaku ki yo gak pesen delalae. Sing pertama ki deodoran, sing isine nek salah mbiyen 7 itu apa 6 ya guys, dhisik lali yo. Nek gak salah yo isine ki 7 biji, nek gak 6 biji nggih sing disemprot-semprot ngene-ngene kuwi sing agae semene-mene iki yo dhisik yo gak sengaja, cuma yo murah guys, cuma 37. Lah ngono ki kan kene ora merasa kami yo cuma ndelok-ndelok tapi yo kleru kuwi lho. Terus yang kedua kali sabun rinso cair, yo enek gunane kabeh yo kene dipikir. Lah tapi ki rego larang-larang barang iki tak tuku ngono lho, maksudnya tak tutul-tutul. Kan enek sing lebih murah jadi nek ngepasi promo. Jadi sing juga paham ya guys, mungkin makanya aku sampai saiki koyo trauma. Wis gak pernah aku ndelok TikTok nek terus pengen lah yo ngenteni Dinda. Maksudnya ora nek terus tak tutuli dhewe ngono ki gak guys. Saiki aku wis koyo trauma. Lha iki mangko ujug-ujug kok teko paket kedua. Paket tak tekoi apa le barange ngono kan kulire wis dulure dhisik dhewe ya. Nganu ibu kaos kaki lho. Kaos kaki keong lho. Aku ki koyo wis trauma guys mikir kaos kaki keong iki koyo wis trauma. Jijiten tumbas sing deknane iki lho. Kok yo alhamdulillah deknane iki enek sing gantiin, enek sing genteni iki wis bersyukur banget duit semono bane yo nek iki regane murah guys cuma 21 karo 23. Iki Pak Su 1 ukurannya 41, lah nek dhisik kan ukurannya 38. Dene iki tumbas 2 tapi beda apa nomor. Jadi ukuranku karo ukurane Pak Su. Lah tapi nek Pak Su ki ngomong ngono dhisik yo gak kaget. Lah ujug-ujug teko kok paket sepatu keong. Jadi aku koyo mak kelas ngono lho. Aku perasaan gak pernah pesen-pesen, gak pernah nutul-nutul anggere nek apa tak scroll ning TikTok kuwi anggere nek kuwi sego geno tak ngenekno ae aku ki koyo wis trauma ngono nggih jijiten malah apa wong cukup laku yo ora kena pikirku ki malah nibak wong. Aku nek lek koyo trauma tenan guys. Pertama kali ninjak ning sawah nggih budhun kok galeng plek. Terus sikil ki ape tak angkat, ki gak kena. Koyo ki sing ning isor ki di bawah tanah ki koyo ngenol. Maksudnya ki koyo ana sing ganduli ngono kae. Lah kaki ki tak batek gak kena. Waduh, angel ngene mikir golek iku iso kari karo batore. Delele tenan guys tak jumut gak kena. Terus sing kene lah aku terus tiba jungkok mamblek bokongku ki nganu ndut separo ngene. Iki dhisik gak iso ngadeg aja ditangekno karo kancane dhisik ngene. Jadi kok trauma aku. Tak sambi ya guys. Mam pentol, mam cilok. Jadi nek bakul ki tumbas dhisik pengen ditinggal Dinda sedina sewengi kok sepine nganti bilah omah iki. Sepi. Rasane kaya kita unboxing sing nggone Pak Su dulu. Unboxing iki guys.
Seperti apakah gerangan aku kok nek gini kok trauma aku. Ora sah sepatu kiyong-kiyongane ndak dino. Gimana ya sampai gak tak bayar iki, soalnya kan aku yo mamang lesi kulire ngene. Apa ngene ae Bu, kok sore ae tek kok anu Pak Sulise yo tenan ora nek ora yo diretur neh. Wedine iki nek ketutul ngono lho, Guys. Alamate yo bener. Gek kaya sing pas arep lebaran kan dhisik untuk kiriman rok. Hargane 200 lebih 3.000. Biasanya juga alamatnya lah pun yo kurang lengkap maksudnya iki. Yo abal-abal dari akun abal-abal. Cuma nomor WA-nya kan di apa? Dihubungi juga kena. Berarti kurirnya lah wis paham. Oh, ngene guys iki. Ukuran 41. Lah ya iki digo nyemplung-nyemplung ning ndut ki yo kecer kurang ngono guys. Nek ning apa kuwi? Nek ning TikTok kuwi kan ora terus langsung digo jukur ndut-ndut ngono. Ya bener nganu tapi kan ning becek-becekan biasa ya apik ketoke ya. Tapi nek jenenge tandur petelane semene yo mbuh iki engko. Kecer nah yo. Lah nek pikirku iki tak nganu guys. Dhisik kan tumbas apa iku legging ya, tumbas legging terus kita jahit ning gone tukang jahit tak tuku ngono. Dadine kan mungkin gak gampang ngokrok mikirku sampai tak nganu. Kok tak tumbasno legging sing anyar, maksudnya terus dijahitno ditepukno kene. Jadi kan modelnya terus langsung iso tekan perut. Jadi gak gampang plotrol lah. Dhisik pertama kali ikut tandur kuwi biyen yo kan punya kaos kaki kadro sing nganune sak lutut ngene yo guys. Sing kene nek apa jempolane kuwi enek sing ngono kae kaya model kaki. Lah iku pertama kali tak tandur, lah kok kacar sak sisih ku lho. Iso ngrasakno mbuh ndi ilange lho tok. Gua ngene-ngene iki yo gak enek. Jadi ora ketemu. Kuwi aku koyo lah iki kok tumbas kok yo sak ngene nek. Iku yo kecer neh ora ngono lho, guys. Nek ra tak dandakno legging kaitno karo legging. Lah kok warnane dipadakno to Kang? Padha birune. Iku nek lek ora ya apik. Ini kok ijek pagar ditukokno Pak Surya Hujan. Mesti kadang yo ngaruh guys, inisiatif Pak Sudewi kadang mungkin kalau karo dhisik mungkin nek disalahno, nek diseneni family online genten nyalahno dhisik. Aja diseneni ae to Dek Pak Sudewi. Iki sing ukuran 38 iki khusus. Nah, iki kok ditukokno legging penak. Langsung dijahit kene. Enak guys lho, mungkin ae ya kena apa ora. Ini gak gampang ngotrok. Biasa tak gawe ini guys. Saya digawe ya. Nek tipis ngene kae mungkin ae yo penak. Jadi orang debel ning sikil kok untuk sesek. Ukuran 38 padahal. Kok sesek. Nah. Ini terus dijahit karo legging lho piye yo. Yo bakoh iki aja nih.
Rajain mbek legging lah jenenge juga kok. Lah tapi jenenge nek ndut ngenel kadung ngenel mlotrok sithik-sithik terus. Iku lepas tadi. Tapi kok untuk sesek sithik. Yes, ngene ya alhamdulillah wis duwe bojo perhatian ya guys. Diperhatekno paksu sikil-sikile iki ben gak kena cangkang kiyong. Nek iki yo mungkin yo enteng ora kaya sing sepatu ubud kuwi. Tapi kok serondok sesekan sithik padahal ukurannya 38. Ya 38 kok. Nenek anak lho, nggon kaki iki kok apa jempolan iki kok terlalu sesek. Dadi nek ora gak nyaman aku yo mungkine cek anyar yo. Mungkine cek anyar iki, guys. Pak Su kan ukuran 400. Wes, alhamdulillah matur suwun buat Pak Su sing wis perhatian karo bojo sampai pentol wadon gak tak paham guys. Engko Dinda insyaallah jam nek gak salah lho nggih engko nek wis enek ning grup iki enek pemberitahuan ning grup ya paling-paling ya nek gak jam 1 malam ya jam 12 malam tekan rumah. Nek perkiraan iki dulu guys, tapi yo mbok ndelok ning pemberitahuan rek yo jajan dhewe. Nah, cilok ayam. Cocok ini tinggi. Ora cocok iki wong sesek tapi malah penak nek sesek kok. Jopot-jopot sikil malah kok sikile dhewe. Lah jere sesek kan. Lah ya jempolane sing terlalu koyo nekuk gak uman nggon ngono. Tapi kok suwe-suwe ndre ya longgar ya wong cek anyar kok. Lah nomor ya Bu. Nomor ya 38, Mas. Lah emang ya 38 sih. Heeh. 38 karo 41. Iya. Dadi Pak, lha ngono kuwi mbok nek tuku-tuku barang ki aku diomongi, sak wayahe nek pakete teko. Lah aku njomblak pe tak kon ngombleh andrine lho iki Mang. Seper ora aku jujune kok kidul ku Mang wis teko. Ngene lho Bu, engko ngenteni Pak Dela. Wong ki yo nomere cocok nomere Pak D 166 kuwi. Ngono nek seneni rek emoh aku ngono. Lah kuwi yo wedi nomor sing ora-ora ngono kuwi lho. Aku ki gak merasa pesen nek le aku ngono. Iya nek sikilem kan longgar 41. Nek kuwi seseke sesek yo penak ngono cara meneh nggo nerak-neraki paling yo genah. Nek ngono kok jempolane gak longgar ku lho aku ki. Paling ki kurang ombo nek jahit kene kok. Kayak ngeringkus ngene Mas bentuke. Engko mak gak. Kudune jempolane iki longgar, duwe longgar ngono. Karek nungkokno bal. Bola. Kok WA aman ngono lho. WA Dinda kok ijek ning Malioboro. Nyuwun sik ning kono. Heeh, cek ning kene Bu ngene. Dadi urung mulih kok kono, kok tengah wengi teko omahe. Ndik iki iso. Enas pas ngene kan. Ya, dewek kuwi sesek. Rayane kok ngabuk. Sesuk mbok sesuk Mbak Sembrang. Kayak pedi sih. Oh ngabuk, ngabuk terus nyolempreti kono. Kiyong. Gak mbok campur kiyong bareng. Iya. Jane kuwi Mbak Sembrang sisih kulon, Mas. Kuwi nyulami sithik-sithik wae jere yo. Ulangi. Wis yo. Sak sore gek enake emang kowe ning kono. Ya sing kulon mbok gua ya apa, Mang? Rong-rong. Ketok sing ngene Mbah Jam iki gak petek enek kiyonge ya, Mas.
Iya. Ketoke. Ngono gak nemen e. Nemen iki luwah samirane nemen. Lha ngono sing sawah Mbung Anyar sing sawahe dhisik dhewe kono ki. Walah guys, Pak Su ndelok esuk mangsirine dimbu bal-balan tikus. Ketok apik-apik cah. Iya. Ora mateng ya lha iya. Mang mbok gua ipel ora sing kono. Tak wei sih. Lah iya. Kawe. Lah iya mbok yo ngincipi nek sithik-sithik ae ndang nyingkrah sing adoh rono. Tandurane ketok apik-apik terus. Omone tikus lho. Ini lho sing arep tang. Ya yo wak mblewe ngono ya Mas. Lah wekku sikil loro kabeh rek. Tapi ning awak ini kok pating greges adem panas ngono ya kok piye-piye jene. Ning awak adem panas kok greges nggur kena keong. Wis garing wek Ora kok. tak tekono sing nanti enae jere sakmono lho. Iki memangnya yo mbleweh ngono saiki yo garing. Lho nek 3-8 yo 3-8 emang sikilku nomere lho tapi yo piye nek. Cilik Kok koyo 36 ya? Lah iya kok Koyo 37. Diapakno ya tengane ngono ya ben lah kok. Oh, ini rasa sedang. Nggo apa piye tak nggo lah kok iso minggu wis melok tandur. Jadi sesek. Ora apa. Yes, alhamdulillah Dinda sudah sampai rumah lagi guys, jam 3 pagi akhirnya. Jam 3. Mas aku rak ya jam-jam 1, jam 12 ngono kok nganti jam 3. Waalaikumsalam. Allah. Renjong. Angkat kene lah ya, Dek. Sepatune. Gak mabuk ya, pinter Dinda ki ora mabukan. Teko ndi ngene ora tau mabuk. Lah ngombe antimu ngono gak turu ae diombene antimu. Lah tanganmu kenapa ki? Salon pas. Ala ngono kok irung barang kok salon pas lah apa? Dak irung pegel ya, Din. Alah. Ya ndak irunge pegel salon pas. Enak sing mabuk ora kancam? Enak sing mabukan kaya. Apa sini plastik iki? Tuku. Olah-olahe iki cek apa ae? Lebih nah ya, udah jam 3. Walah cilik-cilik ini ya Dina desek iki. 10.000 lagi. Heh? 10.000 lagi. Lho. Gak tuku sing akeh nek terus 10.000-an. Bisa sing loro. Biasane 35, Din. Sing 25. Lah ya rek gak tuku sing akeh. Saya kok ya aduh men. Lah yo jenenge nyopir enak sing kendel enak sing ora, Mas. Bicara ono sing mburi kok aku. Iya, alus. Wedinan niki mang bis nomor pira sing Dinda? Pisanan? Nomor 1. Yang pisanan mah eta ya anyar sing pisanan. Bisa api-api.
Walah iki foto langsung dadi kuwi. Kuwi ya, di Indonesia kuwi kayak. Oh, gak iki numpak kuwi Dek koyo ban kuwi. Nek Indonesia dajak kan iki. Kaene nganu kok ning Yogya sing ning Bonbin kuwi kae lho, Din. Mbak gak nek ngene gini, bayare larang tapi ning jerone wis gak sah cara numpak wis gak sah bayar kae. Wong siji-sijine mlebune 150 apa piro? Kita 150 apa 150. 150 tapi numpak apa iki bebas. Gak bayar ning jero. Larangan bareng kae. Yo larangan nek kanggone cah sekolah. Ragunan. Gak, ndak ngono. Ragunan ki endi ya, Mas? Ragunan ki kayak yo Jakarta. Oh, alah. Tak kira ki, lah aku mapan boki jam 11 lho, Din. Dadak kowe cek ning nggon. Ah, ya wis tekane paling parah esuk. Wes ngono ae ya guys, alhamdulillah Mbak Dinda sudah sampai rumah dengan selamat. Matur suwun kagem family online semuanya dimanapun panjenengan berada, nggih sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Nek ngenteni kok suwengi utah.